Dungake cakep muni cakep. Iya, muni ya. Nyang Sleman. Cakep. Burung. Oh, urung. Cakep cakep kok kemrongosen. Kemrongosen. Kong. Kuwi kok kleru terus lho. Aku bar muni terus awakmu langsung saut cangkemku. Iya. Oh ya. Menyang Sleman, halah terus. Jare kok nyaut. Omonganku dicaut ngono lho kok gedhing aku. Ya kok bingungke kabeh ya ora dalan. Ora iki jane iki asline Tatin karo Eka apa jog kluthuk jog klithi. Kok samene kok jog kluthuk jog klithi nek iki jopo? Ya ki jo kritik ki jo lembung. Celem. Lembung iki juragan cium konang. Ora. Ora ki omong. Menyang Sleman apa mau? Nyang Sleman kok tuku klopo. Cakep. Ora usah kesusu alon-alon. Iya, Lan. Cakep. Nah, Ya. cakep nganggo ihi. Hah? Nganggo iki. Gak usah. Menyang Sleman kok tuku klopo. Cakep. Keluarga ageng pancoran tansah pinaringan panjang yuswa. Cakep. Amin. Menyang Sleman kok yo mlaku-mlaku yo kesel kene ndek dhuwit yo. Tak pit Ket mau kok gur nang Sleman wae apa ora iso liyane Sleman to? Menyang Sleman yus ben ae to. Pokoke nek Sleman ki daerah nggonaku iki nggonamu ana kok Sleman. Enek Endi Sragen ana Sleman. andingi Gunung Kemukus. menang wis lak lali aku. Iya. Menyang Sleman kok tuku gabah. Cakep. Keluarga ageng pancoran tansah pinaringan berkah. Amin. Amin nggih. Nggih. Amin ya robbal ngalamin, Go. Sedaya wangsul, Go. Apa? Wis, Paringi donga iki wis ngaturke dongane. Ngaten. Saiki sampean ayo. Awakmu ndang. Tatin. Nganggo iki kaya ngene. Ya ora sakarepmu iki. Kebule metu lho. Kebulmu metu kebul. Ben Iki wayahe lelembute padha metu. kaget aku ya. Nggih, makanya derek ndedonga nggih kagem masyarakat wonten pancoran sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat. Aku nggih. wis seneng sehat. Nggih, ya wis ngono. Lah piye? Lancar rezekine, rezeki urung ta? Rezeki wis nggih. Urung. Urung ta? Lancar rezekine nggih Pak Bu. Nggih, rezeki ingkang berkah barokah. Amin amin. Amin amin Allahumma amin. Amin nggih. Wah, Nggih. jan. Marem aku ngene iki lho. Nekake bintang tamu ngaturke doa sih. Mongko nek piyayi nggih kondang ngene iki. Ngono Apa meneh kae. arek wuyang ya ora apa-apa. Ya. Ya. Kodang kuning karo meh raino. Karo anu gubuk asmara. Gubuk Iki asmara. ditarenke ajeng napa Bapak Ibu? Gubuk asmara. Nggih. Oh, nggih gubuk asmara Mbak Gubuk Ibu. asmara nggih. Hmm. Dibawani sik ora? Nggih, nami bawa. Dipun bawani riyin. Bawani. Ndang saka sing tuwa. Kok sing tuwa terus lho. Lah tuwa iki kanggo contoh, apa-apa iki lak ya mesti sing tuwa sik, lagi Iya. tukul cah cilik. Oh, kae sing kae ya tuwa kaya kambil. Heeh. Kentose gedhi. Wis tau ngerti kenthosku kok. Oh, hah? Wis tau Urung. ngerti kenthosku. Urung. Kok njur ngomongi kenthosku gedhi. Biasane nek kambil wis tuwa, kuwi kentose gedhi. Ora nggih bojoku wae ngomong kok. Apa? Bojoku muni ya wis pas-pasan ngono iki kok. Kok iso? Pengen ngerti kentose dalange. Aku gung tau ngerti kok foto ya, Pak. Gak. Nah, Ora aku umum. lah kene ngerti aku ora ngerti dhewe. Mosok ya pilih kasih ngono. Delok sithik Saiki nggih. Wah. Mosok Ora gak didelok-delokke. mosok gak ora. entuk. Ra entuk mbah wi pelit tok ya. Nyugur Ukur sak. kentos kok ora entuk. Kentos lo kok gak oleh. Iya. Kentos ning dhuwur kayak dipangan bajing iki mosok. Lah iya. Delok kentosmu. Nggon aku ora kenthose pangan bajing. Mulus. Mulus gak pangan bajing. Nggih nyuwun tintinganipun, Pak. Nggih, Pak, menika badhe Paleter. nembang. Nggih, apa lagune kentos? Nggih, gubuk asmara kentos. Lagune Gubuk asmara. Gubuk asmara kok lagu Matur karo kentos. sik gender kuwi mbane Ngomong ora Pak Surat ya dalang. Nggih menika. Nika saking India. Pak Surat India. Pak Surat. Oh, surat. Surat suam madam. Kowe gak iso nembang India barang. Ya iso lah. Saploke kowe gandeng karo Rahul. Anjeli ya. Heeh. Rahul san Pak Surat. Nggih. Nggih. Sing apik lho, Mbak. Kowe sik kok malah. Lah aku sik to. Hmm. Pas gak siap aku. Ngono yo, ndang. Piye cakepane kowe? Nyingkar-nyingkur. Nyingkar nyingkur
Sinden kok ngirit kayak iki lho. Lah napa? Lah iki nek golek mbayak nek tuku bakal mie setengah meter dadi kok. Lah iya, nek aku penak sak meter lagi nek buntel ora kang ngene. Piye? Maksudnya nek arek gawe klambi ki rak ya menutupi Eh, buntel apa? Buntel padake lontong ya, buntel. Arek gawe kebaya. Gawe kebaya. 2 meter. Awakmu 2,5 meter. 2 meter cukup. Rong Kowe met- pira? Lah kuwi aku sak meter kadang turah kok. Sing ditutupi kok ming samprit. Ya sakmene iki enek awak ya guru. Ora kok perkara ditutupi samprit-samprit. Mbok ya wong ki aja kongasne dhewe. Gak oleh body swimming nggih Pak nggih. Body apa? Body swimming. Body shaming. Enggak boleh seperti itu. Lho, mau sing andake muni ngarani kono muni piye aja? Dalange mau. Nek nganu ndadake kebaya ngirit. Mergo bocahe cilik. Lah iki tak samprit barang kuwi mang. Samprit iki, lha kowe samprit apa ora? Ora. Ora ya wis aja nesu. Sopo sing nesu? Ora usah body smiking ngono lho. Body semeng. Sapa iki? Sapa iki? Jenengan. Ya. Lingsem yen mutan lelampahan Berdua akur. Terus yo bareng yo. ji lalu Terus no. nadane padake kono Terus Kadang nek suwe lali. terus samno Terus orang medun terus kemudunan kemudian kemudunan. munggah sithik. Terus kemudahan mudene aku mudah-mudahan kesel. tak dedek sisane ben pas ya kene pada prono Ya. endi sing dedek Ya cengele apa kok nek mutah piye? Ya bareng ya sialu. Ji ro lu. terus Tulus najaning bekas Ya. Ya sawake dhewe bar BRI. lah ngapa biari Kur. Rigid usaha rakyat ngono. Nggih niki. kor iki maksudnya kor kompak. nembang bareng kok kor BRI Lah iya, kulino Pakku kok. Kok njur ngetokke nek duwe angsuran lho. Aku yo kur nonton kahanan. Ya. Yo langsung lagu, Mbak. yen liwat aku kelingan
Ora kompak iki joget ngene-ngene aku ora iso kon ngrajang kubis ngene. Dikon ngene-ngene mosok ngene gempang lho. Ya kaya joget ki rak ya kudune sing meliuk-meliuk kok ngrajang. Kepiye to kubis. kepiye? Ngene lho. Ngene. Ngene Lho lho. Pak Jasa Jumbo. kendaki, ae, Mas, tak jasa. ketok. Tak tung tak. Jasa coba kendaki kaya ngopo jogetane? Kowe lho. Ah, sip. Saiki Mbak Tatin, coba Mbak Tatin. Hop. Kubis. Yen liwat aku kelingan padha ndak. Bekai saya sesek. Tak nggo lah ngono ajar stroke nah dadi Wah. ajar iki nek iso nek gak iso gak apa-apa. Lah yo liyane ku ya ana pore ta jene. Apa ta? Joget kok kudu kres ngono lho. Niki jenenge inovasi. Nah, Inovasi. yo pasti apa? Inovasi. Oh, inovasi. Ya, ngono. Lah paling ora nek joget kan ngene, apa piye kok Jenenge ngrajang kubis. ngrajang kubis, ngrajang bako. Ngrajang apa meneh? Ya wis ngrajang dengan-dengan lah. Ngrajang kenros. Kowe mau ngomongin kentos wae iki lho. Nek edelake dirajang kres ngono ya. Oh, terus disate. Lanjut ya kowe. Main padake sosis. Iya. Catetan sakjroning